Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungna adimu ndak mulyake ning Kadipaten Waras. Awas. Batik Madrim. Kon gak ngerti aku. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Yo macem-macem kok. Ejan malih kawujudan. Iya, ejan kae. Ada ninja warrior. Aku sumu. Aduh, Ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuh, Mas? Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Sembah nuwun. Lah. Siap. Nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yulimbo. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi, Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu bajing loncat mboten langkung. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul dateng panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah Kenong Balap niku kek sentuh. Kada senenge ngomong. Kita do kangen tenan kok niki kok. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Kang Soirin. Yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Nggih yogane Pak Sentuh niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Aduh. Jenengane nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Bapak Manidi kalian Bu Paijem kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbahne ngono. Ya turi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nikmati ben munggah swarga. Wah, niki lho. Mula niki bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa, sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Manidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng iki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi esuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lambemu kuwi lho. Ora lho. Sampeyan ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng to coba. Jajali, loh aku biyen awake putih. Cuman ndelok pas jogo selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapura bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng
paribasane ireng awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Malidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Nah, mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu digoleki. Aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh. Ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok. Pak Malidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika ndudune jame kuning iki piyayi mbiyen iki senane krepyak ngono kuwi. Menika ndudune Pak Maidi menika Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin. Loh, niki nun saya lho Pak Minto. Nyatane mboten sombong. Loh, nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Malidi menika lingguhe ya ning lincak. Nyatu ya enake ya kuwi kok. Loh, niki ndudone Pak Malidi niku wong sing sederhana. Nggih napa mboten? Ya. Pak Malidi ku ora ndudone wong nek iso nanggap wayang nimbalin jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak, menika Pak Malidi Pak selalu dingkluk andhap pasar ora ndudone wong duwe. Delok ngisor Pak nun sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora sombong. Delok ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Lho, isone mulya gumantung saka wiwitane rekoso. Isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Malidi, Pak. Kula niku kali Pak Malidi pun ngeten lho, Pak. Masyaallah. Plek. Kali bapak iki. Lho. Ngeten, Pak. Heeh. Pak Malidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ha nek kaya bapak, kaya ibu, lho, kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to, Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Malidi menika nuwun sewu. Pak Malidi kali Bu Paijem menika nyapa? Endi? Pak Malidi kali Bu Paijem menika lho, la iya ndi Bu Paijem ndi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto? Heeh. Nek ibu lho lenggahe ning ndi? Lho, Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Malidi kuru, Bu Paijem lemu, Pak. Sebabnya Mas, itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Kebahagiaan seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Malidi itu adalah happy wife, happy life. Sik moto dari Pak Malidi, happy wife, happy life. Artinya bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. Dan tepuk tangan kagem Pak Malidi. Iya. Kali Bu Paijem. Jadi cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insya Allah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Malidi menika, insya Allah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Malidi menika nuwun sewu. Malidi menika madhep mantep niki niate kang becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembunge rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama, maki madhep mantep niki niat kang becik, diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bu Paijem, pa menika saka tembung, paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. Loh, kaget aku, kaget. Aku anggere muni jem ngono wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalem. Paitane iki iman, jem iki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Iya. Tegese paitane menungso. Lho iki ra Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Pam menika paitan. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Malidi karo Bu Paijem ora nampa becekan. Jas. Tenan. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai tamu sik akeh lho. Kotake dilebokne.
Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Mula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Insyaallah mula putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi Mbak Gesa? Lah itu lenggah itu. Lah, karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. Karo tambang kapur. Batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabi gedeng aja. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas uren-uren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, lho, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bu Paijem itu sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese ki TikTok, medsos. Bojo ki lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Nggih tengah ini kayak kembang api. Wah. Kok mbledos dase. Lah ra ilang dase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe ki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungok iki dasare apa-apa biyen ngono. Pun to Pak, jenengan lho, ampun kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, lek diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, wis to. Iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan persamaan gender emansipasi ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarane lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu selawase. Ora kenek golek liyane. Jenengane iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe mulat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana ubur ampen. Mula wong manten kok ora kok ming digatoni tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhaupe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok klutuk kowe kok ya pinter mentok tuk ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo ham-ham. Coba apa sebabe joning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Lungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njerono manuke?
Ono manuke. Prosese lak mboten king riku, Mas. Kok ngendi? Prosese king janur rumiyin. Ya janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanan kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadanging jagat, apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman Rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune ya tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja Egois. wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut Ya. bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana Lho iya. Ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dindinggon ki ya gawane kuwi. Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibro sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. Janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja keko karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ming sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon ya lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi icipon duwe tok. Ora kok dudupe tok. Oh. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu iso ngene? Kisah. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak mbok Kira omong. matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gesa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Saman teko ra rabiku mbiyen. Rabiku teko ra? Ora teko. Ora teko pancen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye? Biyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan ngono. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok ben nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Gitu Pak Minto. Ini lah kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Kok lek di momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede iki. Nah. Loro. Nah. Telu. Iya. Sampai ngono. Bojomu Wis sampe. gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku Pak. Lho aja. Lho. Harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Ki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku ki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku ki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib ya ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten iki. ora kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora nek kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora. tapi nun sewu Pak Minto. Nun sewu lho. Ya. Nuturi ki Pak Minto. Sang. Sedol HP. Loh. Lho kuwi ki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi gelem aku mudun lho. Loh.
Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar kok. Sing ngomong sapa? Wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lak separuh mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bupai jem. Gesah lho, gesah. Gesah ngapa bupai jem mbok tuturi kok. Gesah kae lho. Lho bupai jem dangake. Ndangak trayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa. Pin. Ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Lho. Wah iki ilmu piye jajali? Lemar nuturi ben awet. Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh, lek komunikasi piye? Kok sore entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi, itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih, Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat. Isyarate bahasa tubuh. Tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun napa? Kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai kok mangan nggih mek ngoten tok. Terus bojoku nandung ya. Lho. Dingkluk balik neh ra? Ya balik neh masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Heeh. Oh. Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku lho, bojomu paham. Aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Betul lho, kula. Weh. Masak wis paham. Wis paham. Bojoku kula pun paham lek lho, ngene iki susu. Tadi pun paham bojoku kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Minto. Dodone tleter kok ngene. Oh lho Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Yo nggih bahasa isyarat. Mek ngene lho, Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, mek terus lho. Kowe ngerti nek mam. Bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis sak kudu, Mas. Umpama kowe arep nyambut gawe, perlu nyayang istri. Monggo kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi tengen. Lah, wis mek kok ngoten tok. Ngono ki ngerti ya bojoku langsung ngene. Heeh, terus ya ampun, langsung nyepak le pipine. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, pangan codot tok kan. Lah nek umpama pas malam Jumat, njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Aku mek ngono. Oh, kowe ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kon nyepakne, Mas. Aku mek njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Nek njaluk mangan, aku langsung mek ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Ngene. Iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Nek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya, bener Mas. Kudu sakit penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya. Aku mesti mek ngono. Lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Ya jal piye? Monggo kowe rek komunikasi. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jare kon mantu ngene. Yo ngene to. Pengen sunah Rasul ya, Pak. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen ndak. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung terus bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? Anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kaya nyapa kok tak njaluk niku barang. Sik, Mas. Kok tak njaluk niku barang nyapa? Lah kebutuhan kok. Yo tapi ra diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tak Pak Minto. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan itu disahkan oleh negara dan agama iso diarani bojo. Bojo itu dari kata BJO. Ya. BOJO kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya.
J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing tekan ati, lek ndak tresno ya tukuwa. Tukuwa contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben bojomu luwih tresno. Nah, coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih. Jadi seorang pelawak ki harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Mito. Kula aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo pesinden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Wis. Pak. Ben ora perlu. Sak senenge panjenengan sapa sing dikersake? Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, Pipit. Alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggaten nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngadeka nduk kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya, modele kaya begone batu kapur iki sing iki. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah padine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak golekke gandengan. Nggih, Pak. Ha, nduk diah ngatekono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan padose niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katoke siset. Kata aku wis mawar Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut monggo dia ora tau katokan. Aku lo gak tau dikene-ngene ra usah. Aku eh. ngene-ngene no Mas. Kowe ora ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gekne klambi nggih sampean. Lah ndek putih. Tak. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu iku tulisane ra tak ilangi ben dingge iki pas dodone. Berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing kok sapa aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah Dik iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek lho. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Olah jeru tenan no kuwi. 1,5 km iki berarti wis jauh. Tak masalah ya. Iki puter bareng ya Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Kalau aku. Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Nah, iki lho. Keluarga ki lek harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. Man, Pak. Sampeyan nek ngene lek iso ya Mas meluk aku. Lah lek kono wi apa teko? Iso. Wes. Malah kaya disangkono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggih mik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti yo. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho, Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang nyapa iki iso. Lah sampean wis duwe aku mosok sampean sing kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe to. Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis. Kowe nek keri tak kukure. Kowe ora sembrono. Wong iki lek anak bagiane dhewe-dhewe sing digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Alumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ombone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan marti. Aja mardi.
Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Lah nggih. Lah ya Margi. Lah ya margi kok margi. Lho. Sama napa? Margi. Margi. Lah margi. Lah ya margi. Lah sing mau muni mardi to. Mardi Lah ya salah. margi niki sing gawe mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener margi. Akarono karenan margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajan nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego e tahan. Kok ora gedine. Bojomu priksana to Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu gelar ngosek ta iki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok. Sinawung ras minengki idung. Sinoba sino karata Mrih kretarta pakartine ngilmu luhung. aku yo kaya ana ngono Mas wani ndak kaya ngono mau Mas Ndek iki tak cium lah kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Kon peng kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terusno Nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming hati Dajeng garwanipun Kakang Dajeng manuta kuwi ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malupati ya Dajeng. inci Dajeng dalam Kang Mas kowe ndang minggato. lah nyapa Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. aku ya gandrungan kaya kuwi mang to Mas Kandung ya Cak. heeh sing enek sogok keri ngono lho Kandung kok sogok keri-keri gudulmu. ya Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit e. nyapa ya Ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to. Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam Duh iso nduk. berjiwatan. Waduh. suaramu kok apik mentu Mas Ojo kenyeh. iya Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. Ajeng Loh, Mas. ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. olahraga iki yo pilates yo Nah, Mas sing apik olahraga pilates ki lho Apa Mas sing larang-larang lho Mas sing ngene Alah. Kowe lek awakmu iso lek kaya ngene gak iso balik dikirane. Ngawur bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. treadmill Kowe ra mlayu ngene, treadmill-e panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jaran ya. Kowe ra ro. Ayo dibacetke. ngono lho Jeng aku. Ora tak ganggu terus. Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. oh iya Cuma aku. iya lali Mas Lala ya. Sodok. Lam tilam Balen berjiwatan pagulingan gandese ayune
Oh, Aku gendrungan to malah. Iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire gitu. Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. Lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki Lah lho. justru lek wong wadon agresif iku kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora satu kowe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning lancet kuning ginawa liyan Saman romantis. ayune kuninge eseme aduh nimas Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Jeng Kayak kelejingan to kowe. Kelejingan. Nyak Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok suara tukang gender? nyak kowe Tukang gender ki sing nintingi suaramu. gumun to 10 tahun lah aku ora tau bener gitu Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. Janjine ora tenanan jebule. Oh iya iya iya. Kriwi antati grojokan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus Nanging sejake kantang bayi. pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu. Obahmu rasah nemen-nemen. Sampeyan ki ora perlu dadak obah nemen, aku wae wis bunga. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Saking senenge. Nggih, Mas Minto. Ampun ningali awak kula nggih, Kang Mas. Piye diajeng? Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? Aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng. Ngaten nggih, Kang Mas. Atimu karo atiku dadi siji nyawiji, mengikat di antara batin dan batin, akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Inur Amin, itulah amin, cinta sejati. Sejati. Ya. Sejati, Pak. Dingin ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe Cahyu. Tenan apa piye to, Mbok Mas? picak to, picak. Iya, kok nganti jeru lek mono, kowe kudu rondap wah. Lah percaya karo aku. Wah kok lemu. Ayo nduk, coba nduk. Iwak cucu padai karo sing bacot ini bangun. Aduh mas, ini Kok tuku tipin dok Samarien rata pikir aku de ojo-ojo kuwatir. manuk gagah lawan munduran. Pakai kurang. Aduh mas, kita Ana kadang manio Endang tak budal ojo digodeli aduh de ojo digodeli. Nah, wis ngene iki lho, Nduk. Goyanganmu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene.
Lah kono. Paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora obah, aku sing ning dhuwur sing obah. Ngimbangi ya, Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora obah, sampean ning ngesor ya kudu obah, saling melengkapi. Ora cocok. Ora awakmu ndur obah, aku ngisor obah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah lek kono suwi. Suwi trayo anu. Aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Jaku yo de yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpike atimu. Iwak cucuk wadai pasar jatuhku cipel samar yen rangka pikiran ojo kuate ketoke mau pertama mau meneng basa saya bengi sok ngosek to Yan. Oh, ya saya ngrasa. Tendangane penak lho, Mas. Anggere ngrasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki taun piro ki? Apane sing taun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho taun piro? Alah. Manuk gagak kok ngaku berat sampeyan aja manten bicara. Aduh Mas, sakit hati. Ono kadang mangani roti dan tak undang aja digondeli aduke ojo digondeli. Nandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena dapan. Aku wis meneh
Aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlut susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Wong kene omong tuk iki lho. Aku tak omong se aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang. Tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswanda Harjaswita lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswanda Harjaswita iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek sampeyan tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara tipis. Ngendi papan Tuk. Sik Mas, hop. Endang tuh. Ngono kok jaremu ki Siswanda. Iki yo Monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Loh, Sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, Mo, Nggih? mo, Ora gelem? mo. Ayo, manut. Manut to. Ndak mau. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas ape mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas ape mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Masmu arep mbok Aku saking panik loh, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk buna kempul. Aku wedi loh, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Dunganipun Kakang Nggih. menang anggoning peperangan Sayembara iki. Tembak ngantos-antos ya Nang Mas. Pandonganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, Nggih. tentokke panjenenganmu utawa aku sing temekaning pati ora papan kene. Ayo. Pas
wong ngono. Mas. Mas. Oh. Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan Angkling Darmo. Ngentokke kowe aku sing kalah, sing sepuh mati dening kula. Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon gak ngerti aku, Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Kamu juta, iya, jangan kayak. Ada ninja warrior. Pas, Iya, lah. tok. Kakang Batik Madrim terutusan kon ndi? Palih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? Pas. Hai. Pas. Kakang Batik Madrim panjenengan tampani gagah pecah silamu. Aku sumu. Aduh, Ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuh, Mon? Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masyaallah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Ha iya. Wong iki nek lembu nek Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan. Sedina kaping 1000. Prabu Angkling Darmo ora bakal lali marang sampean. Was. Yo, piye Lem? Sumo piye Lem? Ndoto sumo ki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik mentel.
goblok. Pas. Luki le nyawang. Awas. Awas. Oh. Awas. Lek. Batik madre mlaku dompo ini piye? Masyaallah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab Kudu bubar. sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh, Sampeyan buka ning kene iki mengganggu ketertiban. lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darmo, tapi sing ngongkon masih jalan. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Batik Masa madre. iki kudu bubar. Iki lek ora bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iku Iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan merah putih kok, Cok. Batik madrim. apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi bakal tak sirnake. Sungguh Kang. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Iya, kowe. Oh, iya. Oh. Iya. Ayo, Batik Madrim. Ah, somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Batik Madrim. Batik Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita ibu paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Matengane. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namake Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentaan kostum e. Loh, kok kentan kostum iki? Kentaan kostum eneke daster Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye wong wis kostume sentak. Kostume tek. Iki wong daster Ibu Paijem ning kumbahan ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho, Dlon. Oh alah ya ampun Dlon. Mas, iki Batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula Ya. mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah, Bahkan nyapa Mas? Piye? Piye? wangi. Karo unire mason tok lho. Tak tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumbahan numpuk selika lho, Bu. Lah iki yo mbok awul yo ngapa kok. Lah nek kuwi tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbul. Bengi iki nanggap Mas Minto ramine ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok nipik minju tok. Lah kene kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tani kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Sopi biyen sing pundi? Ah, ya ngadeg kok, Nduk. Kancana. Mila tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarangan sampean. Bokong semok. Ibu ngersake. Ibu sak bokong semok. Mosok ayo ning gumul, mosok datere cilik ngene Bu Paijem. Lah yo senane ketat ngono Bokong kuwi. semok.
Yo, ngadeka Mbak Widya, Mbak Mita, Bagong Semok langsung dados. Yo, dampingi karo Bu Paijem. Ya. Bos. Sampeyan iki dadi instruktur. Nek kono kuwi dedep ngono lho. Pakaiane aku mewakili Bu Paijem. Nggih, ngono. Pancen biyen Bu Paijem iki instruktur sok horok. Pelatih senam yo jajah. Yuk, kayak ngapa? Jogete diwarai. Monggo Bu Paijem. Matur sembah nuwun. Bagong Semok sampun katur Mas Didik. Menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Mas Suryonopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak gitu kan. Karang Taruna. Nggih, mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali, Karangkates